ana tetembungan saala-alane wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging bapak pirsa piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat Pringabus. Kanthi mekaten menika kula gadah ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso wagu. Bagong kok serius haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa ya arep dibangune apa coba omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kirira. Ya, coba nek kowe duwe niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuaning desa Pringabus mriki, kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sebetulnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuaning desa Pringabus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringabus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringabus desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya. Leleng aku saiki. Wis meneng wae ngapa? Pancen yo bener. Mripun apik ta, Pak? Apik. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka iki mula gegayuhan kula niki ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Ayuga. Tegese menging tumindak sing ala mesti bakale ora apik. Contone upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arep punggawane wis apik ning nek sing ngarep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan, kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor 1 mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arep punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik. Ning nek sing ngarep sing nomor 1 ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, menggolek mblenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik, wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok
Apa ring lampah kula, Pak? Ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi bangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kayata dalan-dalan lan menapa ingin dipun betakaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kaliyan tangga teparuh mita kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah, lah aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kinira. Arepa kula ni rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe. Ning nun sewu, kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane. Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesiasat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesiasat kok kasatan dana iki. Piye ta, Truk? Ae, Truk. Dana wesiasat ki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama beda dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kuwi, Truk. Ketara kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kowe. Sama beda dana denda ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga. Nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan, nek pancen kuwi labuh tumraping desa, kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artinipun dana wesiasat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kulawarga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung 3 dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sareng kula saring asping permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung ning pawon 3 dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib, ndak tuman. Monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kulawarga. Dumeh kulawargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek liya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe dadi pengarep ora sah utawa ora bisa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kuwi. Kowe pisan kas ketok mulik nganti mambu alkohol ditenono. Weh. Aku mulih le muni ming nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa, Pak. Aku mung nggawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine nang sapine. Goleki sing duwe kula laporke. Kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha.
Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa Pring Apus anti narkoba. Menom-nomanku ya do apik-apik terus. Ha iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Nangkah mlebu ning desa Pring Apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo cah nom-nom desaku kene kacau balau. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ning pundhaking para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni to. Ha iya, bener kok. Ngono ya, bener. Aku seneng kuwi kok. Wah iya wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Wih. Kos-kosan kuwi. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon-kos malah meteng. Ha iya. Bapane sing nang kono ora ngrekos to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske kok. Heeh. Ae campur ora? Campur. Ha wong ngene liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wit beduk tekan sore tekan bengi ora mangan apa terus nyemplung kali aku. Kungkum ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju wewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin tapa brata. Kok dilalah entuk pangsit aku, Pak. Entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karna. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng sekar mayang. Tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo ya. Oh ngilae sekaring bawana langgeng. Buldewa. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike dewa ngene iki pengendikane dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembadan. Waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono. Tumbal apa le aja sembrono. Santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendemana sing disebut pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipanirmala. Pak, kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik. Pasar buah Mringharja tak usah-asik. Ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Nek pelem rapia oke. Pelem rapia. Kuwi rambutan ya kok pelem rapia ora ngawur. Pelem aromane oke. Nek pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Blegek ugek sadulita mel. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Merga sing disebut pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule
neng Kayangan. Waduh, Kayangan. Ya, kuwi daharaning para dewa, kuwi daharaning para widodari. Dewa ki ora mangan wohing dami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing tukul neng lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Ombenane tirta amerta, kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa? Pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Wah, la edian iki. Ha iki nek arep nang Kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene nganu liwat Widireja Ora. Terus mengko nek tekan Palbatang Palbatang. liwat ndi? Kayangan ki nggone ora ning jagat, ning dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok dadi angel Pak gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuhke, iso no, Kang. Ha kowe ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar nang masyarakat akeh padha ngandhakake nek bapak ki titi sing Sang Hyang Ismanta iki bener lho. Wah, Ismaya, Ismaya iki bener lho. Iya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa ki aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakangane Bathara Guru. Iya, biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapakmu gak ning Kayangan, guru sing ngaku nek aku ki kakangne. Asik, ngene wae, Pak. Bapakmu gak ning Kayangan nyuwunke pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala kuwi digawa ning jagat, engko tak pendeme ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kenapa? Ge menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Semar ning Kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning Kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning Kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ah jarane kowe kakangane Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep padha wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak? Piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sing ora iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya, isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke prabayae kok mir-mir. Kok njur mir-mir lali Pak. Guys, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar rasa kesusu, Bagong, rasa kesusu to, Le. Sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe, Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Kakang. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Pancen Caidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Iya no garing ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken pukulun. Iya no garing. Kaya wis ora kurang prayoga
Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya Petruk ndak tumpu liwat pangestuku tampanono kula mendhi nggo jimat. Dipun sekecaken nggih pukulun. Ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Wah, iki to jenenge pukulun to. Pukulun sapa? Aku mana pukulan. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, pukulun, selamat pukulun. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen cah edian. Anggepe guru SD nu apa piye? Sampeyan sinten pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru, kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah iki nek ora digenahke suwe lho trek iki to. Muga iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho ulun meneh. Ora liwat pangestu ulun kita tampani. Kita nang ndi Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita? Kita iki kowe. Oh, aku kita. Iya. Terus nek aku nyeluk Bathara Guru, pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku, kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe, ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecakaken anggenipun lenggang nggih kita. Lho. Kok kita piye? Kita iki jare kowe. Kowe iki aku ngarani kita iki ra mbagae bingung lho. Meng masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki. Wis moko iki manut wae sing ngomong ku ben bapak. Bathara Guru, kula wonten dawuh Kakang Ismaya. Sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Iki ngene. Wong ndurose cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh pelem. Wah. Rong keranjang. Wis. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teka jengan dika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dhateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendhemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi palilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipa Nirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone bangun ora bakal kelakon. Nggih, pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipa Nirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Kang. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mulane
Opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Mula nyembung Mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Merga dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kulawargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestinipun mengaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehno karo anakku Bagong. Pelem mertangga jiwa lan jambu diponirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah syarat supados sak mangke kula ngaturaken pelem mertangga jiwa lan jambu diponirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming Panakawan. Syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud brana pijes Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal. Ingkang boten nate nyembah kalian kula, boten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebak ing tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Mbak Petro apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jenengan ndika Kakang Semar wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika diwaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ingkang boten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa jambu diponirmala menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun Manikmaya kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Badranaya. Bagong, lah kok syarate abot temen dole. Syarate apa, Pak? Lho kowe kira ngrungokke apa piye, Gong? Aku makler iki mau. Caidan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wan krungu wong crita iki. Penak banget. Tangi-tangi Semar wis dole Bathara Guru. Apa Pak ana masalah? Kowe arep diwenehi pelem pertangga jiwa jambu diponirmala ning kudu ngorbanake karo bapakmu, Bagong. Waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adhiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adhiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja! Jangan, Pak! Jangan kau lakukan itu, Bapak! Arep ngopo, Le? Arep ngopo kok mripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong arep ngopo Gong mengilmu ndelik abang ngono. Ngelih aku. Lho. Aku ngreng-ngreng mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong ya gene kita maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalian panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa mau? Pelem pertangga jiwa jambu apa to? Diponirmala.
ajeng mangparingke kalih kula ning sampe bapak kudu nyembah karo sampean. Bapak kudu tata krama karo sampean. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala pukulun. Bapak ki bapakku, Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macem apa? Ora masalah sampean ora ngekekke pelem pertangga jiwa. Ora masalah sampean ora menehi jambu dipun nirmala. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong ki tukang nyolong. Anggere ketemu kayangan tak rontoki kabeh tenan. Asli tak gawake sengget tak gawake Bagor. Enteke tenan sing pentil-pentil bener senggeti. Ben mangkel aku. Padha karo Bagong mumpung duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake. Martabak. Anu martabate bapak. Ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa karo panjenengan ulun. Apa kita ora kepengin kedurungan mertangga jiwa jambu dipun nirmala. Tak hapus kepikir aku. Wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring ngapus aku minangka pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana dadak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ki ora wedira sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi. Sapa-sapa dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih pukulun nang kene. Sarang penyamun nang kene. Kok nyepelekke ora? Bagong ora apa-apa, aku tak nyembah, aku tak basa. Aja pancen iki si buta dari gua hantu iki. Wis omong-omongane bocah. Arep ngisro kahanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujude mbelani wong tuwa. Guru, Gus. Nganggo Bathara. Ah nesu kok. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke Rawah Candra Dimuka. Oh iya, ayo, tak turuti. Kowe ngerti ora Kawah Candra Dimuka iya apa? Kolam renang to? Kolam renang bengkomu atos. Kawah Candra Dimuka ki isine geni, jemplungke wong sing dosa-dosa kuwi kata-kata lain ki neraka. Weh, lho salahku apa? Pak aku ditembloke nang ngendi neraka? Neraka? Hah? Kita wani karo dewa. Wani ki ra mergo kelakuanmu. Nek sampean ora ngendhak karo bapak, aku ora bakal wani karo sampean. Sapa wae sing arep ngina karo bapakku, sing arep ngidak-idak martabate Bapak Semar, aja kok menungsa. Dewa wae aku ora wedi regane atiku. Ayo, arep tanganmu papat. Kowe iso nggawa pedhang, iso nggawa celurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Ora ngerti nek aku ki juara musuh. Waduh. Musuh apa kok pencak silat. Kowe wani mungsuh dewa. Wani wae ora ana wedine mungsuh sapa-sapa. Lah nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kudu wani ngrampungi perkarane. Siap, ora usah kuwatir. Kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra. Anake meneh Bathara Brama. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian sapa Pak Dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan, nek iso ya singkirna. Mergo kekarepanmu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bage kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake kowe mesti bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu Pak, medal Jawi lho. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak?
Nek enten napa-napa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih Kang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan 1000 nggih, Pak. Aja ngono, Gong, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku kok, Gong. Kowe lara tambani tak tiliki kok kowe mati aku meneng wae. Aku iki kakang sing kepiye? Wah, Mas Gareng. Iya pada-pada. Aduh. Arep kowe iso tak repoti tak sak sili dhuwit. Ternyata kowe sayang karo aku. Ayo kowe cilik lara gedhe tekaning pari tak belani. Mula lek sampeyan gegek perkara, lek sampeyan gegek masalah kaya ngoten. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mung suwe ilang ketok ya adil arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi, Le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Nek kedhep engko mesti ilang. Kowe terus ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Iya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing praito ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara matna, nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Kae kok ana alasan ya rumangsaku. Anggere menyang nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ah iya, ayo mbuh ya wong bareng ya awake ringke kok. Terus? Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki. Tandane dewa arep teko. Gareng dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Truk? Mambu apa? Dupa. Ah. Dewa iki makmane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene to. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Wambune ora omong. Nang raye iso ireng. Aja kok meng mambu nang raye iso ireng. Kurang ajar wae to. Ndeni ge nek teko kene ditandai kok. Heeh, aja kuwatir. Ya, ora wedi ya ayo ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa ngandheluk tanda tangan Pak Carik? Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padha. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarian. Iki Bagong, dasar kepala nyata. Napa dewa-dewa dadi karene? Lho kok sik to. Kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Ra sida gegeran percuma, ya, Tru? Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapakku nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to? Dasar kepara nyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kowe tak bondo tak kencung sik lak lebokke ning Kawah Candra di muka. Aku ora wedi aku. Rek. Sapa, Gong? Rek. Kok Rek? Penyarian iki ngundang Rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sisan le nesu. Kowe Indra, kowe sisan arep gelut Indra. Piye? Radiomu piye Indra?
Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Indra pleret. Ayo araja gembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru nek ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat karo aku tak cekel alboke ning kaca ndur dimuka. Bagong kene margani patimu. Maju legane atus ben mutar mbok men apa. Piye Gong? Wah, iki cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane? Kok ampuh? Aku diantem penyarian diis kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadai tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilan lho. Kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk-antuk maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ah kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bel kurang sekilan. Oh, ayo wis. Rugi no. Ayo. Piye Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ra iso kai pepadang piye? Awak dhewe kalah tenan karo Pradewa. Yo. Piye? Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis, geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak anteme kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi raji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ra iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Piye, Truk? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditanana lah slendriki wedan. Yakin wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Kakang Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sakayange. Monggo le ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Panakawan gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane atiku. Sanggaring para putra dibujung Agni ingkang sak lumbung Bandung gedene. Gelora Semar Sigra tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mobah datan musik
Parandening mangke dhateng ingkang niatni boten ngobong kila Semar Badrana parandhe manjing angganing Kyai Ismaya. Ngatasi Panakawan kok ngorak-arik dewa. Ora mung ngorak-arik dewa, ngorak-arik pasir kowe Kulina. Ya, kowe areng apa kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo kowe gelem tak boyo ning kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo ning kayangan. Wah, ladal. Wani arau sing tak wedeni omong. Jabut nyawamu. Oh, jabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Nah, ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lho gak kok. Jabut ki usah mati ora kok. Ya jabutan ora masalah, ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya. Alon-alon. Dut ngono, ora apa-apa, ora kok dut ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti. Weh, lada. Ora. Edian omongane omen sakarepmu. Sadurunge jabut nyawane Bagong. Tiban tangane Bagong ora ajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Yang Madipati kenang apa? Aduh. Wah. Waduh Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Nganti ra iso omong. Ayo, Amus, iki sapa iki kaya Teko? Teko dengkul kita kuwi ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki mati. Kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngelek karo Adi Prabu Bathara Guru aja nganti melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Ismaya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngayal. Wis ora lumrah, ora jenengane nek dewa kok bubar mungsuh Panakawan. Ayo nyembah ping 3 ngantem dewa weteng medun. Ya. Wah, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Ditutupi kabeh. Wah, lah ya musuh Panakawan mesti dimatke, tamatke. Ndi kenamu? Hus. Kenamu jengkolmu. Duwe ora? Lah duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ya wae lah edan. Yen pancen kita digdaya sak wong atuwa kita kudu kuat nadai Cis Trisula. Yen kita kuat nadai Cis Trisula, ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pertangga jiwan Jambudipta Nirmala Panakawan.
Petruk. Mlayu-mlayu kok njur ndelik. Mung suwe sapa kok kaya kamigilan. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming diwa-diwae ora ketang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerengi. Kae jenenge Cestrisula iki pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Gareng Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye Pak pakanane iki nek Bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Oh, Gareng Petruk Bagong ki ra isih klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestrisula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ing badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentolo tenan karo anakku, mboten mentolo sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun boten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata Wekasan, para Jawata sami bubar mawut boten kanten-kantenan. Kula boten narimakaken Kakang Ismaya milut dinten sak mangke kula suwun. Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi. Piye nala Gareng wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathukake wae Pak. Oh Pak keke wae mangane ming ribet-ribeti uripmu. Saku tak mudhar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuwan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Gareng wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora sak ora duwe bapak, ora apa-apa kowe wis iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah demen kuwi karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawanen ning kayangan. Nek bapak dibeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dijempluke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cempluke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lu nek aku ndek anak, peputu aku tak dum. Kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu Le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya Le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Gareng karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya. Kula kandhiri minggah wonten ing kayangan. Gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula monggo Pak kula dherekaken, Pak. Aku mung kari marani nang omahe Gareng. Yo diutus Kang Gareng kon njaluke sertifikat.
Marane Petruk. Yo kan diutus Petruk kan njaluke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didal nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora duwe kanca kilang-kilong kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu ta aku ki Kang Supan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Gareke kopi kok yayaan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowan ning ngersaning Sinuwun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werku Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak ndasmu. Sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Notampan ora jembar iki Bagong jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi oke mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didomke kok? Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Nek wis ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku izin ndek Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku adul Pakde, Dik. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar waktu kuno opo? Cemplung ke kawah karo adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Langsung gambar ya ora pateo iso. Mula ya wagu bentuke. Pakde. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tampa. Pakde mbilu mbok gawe-gawe wedang ngono, Pakde. Wah, malah di wong tuwa dikongkon. Ya tak gaweke. Senengmu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane eneng ngopo? Sepisan aku silaturahmi, Pakde. Ya, tak tampa. Karang ya suwe ora ketemu karo Pakde Togok. Kangen to aku mestine. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Sapa sing ora ana? Adimu. Ora cangkeman, Gong. Cangkemmu kowe. Malah ngonekke. Lah kowe iki tak ngonekke aku ki Pakdemu nek ngonekke bocah cangkeman ya subur-subur to. Kok malah genting ngonek-ngonek wong tuwa. Ngene ya, Pakde, rasane sun dhisik. Aku tak matur karo Pakde. Bapak kuwi nganu, apa jenenge? Digawa karo adimu. Adimu sapa? Bathara Guru. Lho, digawa sebabe. Ha critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pangareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nek lek ku bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala.
Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika kuwi anane ning kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane Pelemper Tanggajiwa Jambu Dipa Nirmala. Terus aku pasrah karo bapak, wis nek ngono mangsa Baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, Pameling. Terus Bathara Guru teka. Oh, teko ning Ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep mbangun desa ki ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora cemongan kok ngomong apa bang? Aku seneng nek Pak Dene suwi cangkeme iso mlembung. Mlembung dengkulmu merocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken Pelemper Tanggajiwa ning sekilone 4.000. Pelemper Tanggajiwa kok didulku ngomong apa? Apik tenan kaya apa? Kaya iwak apa? Iwak blontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kalih kula, mboten tata krama kalih kula kedah tata krama tedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Wah iya. Bathara Guru unek-unekke. Wah, jenenge kuwi kewanan kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi Lah kuwi ngisore wong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Terus Geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petruk. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrei lambemu apa? Nggawa cis trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggone nyiksa wong kuwi. Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petruk ya ngono. Petruk ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tomi. Togo kuwi supaya mbantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manik Maya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Maya kuwi moh. Mergo nuwun sewu arep kae dewaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku ki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togong ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak tak nek ngundang Lek Manik Maya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya wis sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Kok Pakde dadi elek? Ambiyen aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu aku dipitnah. Wong aku mung gojek, mung ngajar atos sing balung mleting kulit dilaporke karo bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning nglaporke Manik Maya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya? Bapakku, bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono aku. Ngono. Ngerti dalane apa? Ngegrab.
ora diterke. Ku tak omong ceritane sik to. Ah iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan mung kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal cangkemku tak ambake nganti kebleh-kebleh kaya ngene. mbok sok diwiru kok. Cangkem kok diwiru Men rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane pagering gunung sisih wetan diserot. Mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi. Mula wetenge kebleh-kebleh. Terus dadi elek kabeh. Terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya. Pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manikmaya nek karo aku ku ya gedeng. Mula aku moh nek ketemu karo bapakmu ya gedeng. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ha iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ora urung mung dipatrapi pahukuman karo Bathara Guru wae. Apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandhek kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi Pakde mesake. Nek tenan-tenan cemplung ke kawah. Aku rak kelangan bapak, aku rak kelangan Gareng, kelangan Bagong to Pakde. Dandani cara apa? Pokoke manut karo aku tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Ditah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kok tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu iki wong awas, ndaramu ki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajake seneng. Weruh-polahe beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Iki Pakde ganti sabda Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Ning nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Oh, Pakde.